Kedengaran dina iki mang sepi, Mang. Ana penumpang. Lateni ae. Lah iki. Ada penumpang ya. Nanti iki. Oh. Ada penumpang alhamdulillah wis. Mbak Mime ya? Iya. Oh iya. Ntar Mbak ya. Sesuai aplikasi Mbak ya? Iya. Ntar Mas. Iya Mbak. Jangan loncat loh Mbak ya. Sudah Mas. Sudah ya. Nanti nanti Mbak. Apa? Indomaret. Yang Indomaret? Iya. Di Indomaret. Dirit Mas, ya kamu cepetan. Salah. Cepetan. Ya ki gue Indomaret Mbak. Nanti apa sih men? Penting. Penting ah. Pipis ah. Ya wes yo yo. Sudah Mbak. Cepet sekali Mas. Iya. Repot-repot Mbak. GR. Udah bisa? Loh. Malah. Di aku ah. Enak Enak. Mungkin daerah sini ya. Ya. Hampir kantor pusat ya. Mampir. Nah, tuh mau mampir ya Mbak. Mampir Mas ya. Ya wes sesuai ya. Ya. Jadi. Gini. Ya. Tuh enggak kaya Mbak. Ya. Buruk menang kan ya. Pilot ya. Ya sesuai loh Mbak. Hehehe. Cari Mas saja nih. Sesuai loh. Yo. Kan loh. Wah, bawa jajan nih malah sore kayak ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, dari mana lah kamu Meng? Baru pulang? Iya. Nah, yang begini nih seru nih. Nah, ya. Yang begini nih ngobrol panjang. Aduh. Gimana buka lah. Ini nih. Dari mana? Oh, dari rumah. Apa? Dari rumah? Dari rumah. Gimana tadi? Mau cerita ya. Jadi, nah, sebelum cerita sebelum nangis nih, pengertian, kalian pasti pengertian. Aduh, aku lah. Minum lah. Nggak sabar aku tuh mau dengar cerita. Ya kan nyantai kan, ya udah. Jadi aku tuh diajak nikah. Ya bagus dong, ya enggak? Ya bagus dong. Itu masih kuliah, nah. Gak apa-apa kan, zaman gini ya kan mau kuliah, mau ngojol anak bisa gitu. Masa nikah kapan dong kita hangoutnya? Nggak mau ya kan nggak apa-apa. Jalan-jalan sambil bawa anak itu bener jarang-jarang. Gak bener Didi aja gak bener main halus dong. Iya sih. Balik apa? Loh, turu. Oh, kok bisa dalan turu narik ora? Hah? Narik, ora
Nanti. Antar terminal. Oh iya wes. Ya. Loh, sik. Aku nak penumpang iki, Bang. Satu penumpang lo. Oh iya nak penumpang entah ini. Itu Apa sih? Plan nih. Oh nak penumpang jenenge wong lali aku. Nah terus gak iso kata dong. Gak iso. Siapa iki? Gak iso gak ini siapa? Kono pulsa paling iki. Kau no. Ora pulsa yo. Yo terus kali. Lu HP ku. Mahal lah. Gak iso. Gak iso. Pak becak ae. Iya wes. Yo sak karep wes. Duh, wong kemang suwera aduh. Jam piro iki? Nek, ini tasmu. Tapi bener ini. Mana sih? Dia ame jangan tuh laki ngajak ijab kabul nanti malam. Dia jangan kebelet tuh laki nih. Gimana sih? Coba sih biar ya ampun dia. Ayahku. Iya. Terus aja ya, aku nginep sini ya. Akan Malam ini Minggu, besok udah Senin, udah beda lagi. pada kuliah kita Senin. Ntar kita berangkat bareng ya. Biasa, resetan di rumah Tapi ya. kasih alasan aja tugas gitu. Bohong dikit nggak dosa gimana sih? Katanya gimana sih? Aku nggak boleh bohong gitu. Aku juga udah lemes daripada dia begini. Besok bareng besok. Aku juga lupa. Aku dosen. Ya, Maaf yaudah ya. Ya. Oke, dah. Besok ya. Tunggu ya, mau besok ya. Bye bye. Bye. Hati-hati. Assalamualaikum. Salam. Oh, joliku rek. Aku sendiri. Loh iya, malah ngetenang dosenku ya. Lali aku. Mbak. Berani Mas, ini semua ya. Iya, sekolah mang tinggal mbak gak macul bareng. Coba ngawal Mas, kurang. Terus ya. Nanti. Mang dosen kita. Kita aplikasi. Ya, yes. Ini ya? Iya. Bayar sih, Mak. Oh, sepi ya Mas ya. Lu karo. Siapa ini soalnya Mas? Ya sampean sih emang suwen. Terus di bayaran sih kan. Iya, sabar. Duit berapa? Ya ini. Lu Mas. Nah, wis. Beli bentek di Indomaret lah Mas. Ini wis terno aku nang omahku. Bayar yo. Omahku. Ah, sampean iku boleh udah mang siji, cerewet, keluar mampir ae. Pulang bayar lho. Tambah ono ya. Nambahi. Yo makan pesan ya. Nanti anakku meme ket mang gak teko wis tak tilfoni tak WA ngono ae alasane gak diangkat maneh tak telepon. Waduh arek saiki wis kudu dituturi. Jadi Mas yo. Susu apa? Yo. Tenang. Assalamualaikum ya. Waalaikumsalam. Tekan dia ora mule-mule. Rasane kancaku ya. Hah? Rasane kancaku. Suweran ora mule-mule. Dek ngomong mau. Ora mau. Yo. Mbak. Bojeke apa yo? Pole. Pakde iki.
Lho iya. Iki makin kene Pak Jaman. Lho, awakmu ora tau rene anjene. Sampai pindah omah gak rumah sampai di suwe. Oh iya, gak kabar-kabar aku. Aduh, saiki terno anakku berarti. Iya iki mang bojokan sampeyan iki mang. Wah, mlebu. Omahku nang kene saiki. Ayo. Nang ndi awakmu ora nderene blas. Yo mata Pakde, aku karo lek omah sampeyan ku pindah di kene. Wis tas pindah. Ya, Apa? iki lho. Iki masmu, anake palikmu. Anak palekku. Iya ta. Iki sing Saya. meme biyen kok. Iya. Cilik umbelen koyo gelang gendul kok. Ternyata sing ngene iki. Iya sing gelang gendul kok sing Ayo. malah dipanggil iku. Ora ngerti wong awakmu. Bocilanmu kok umbelen jeneng gendul ngono gomplung maneh lali. Gendong-gendong. Tidak ngono. Iya. Anakku sing paling gede iki sakmene to. Kuliah saiki. Mau kuliah? Iya. Iya. Ku seru kemana mau dosen seru kali kuliahku. Iya. Sumpun lho. Sumpun iki mau ngenteni suwe anak karo bapak padha ngregetnone. Suwe. Iya. Iya ya, saat Apa, Mak? ya. Iya. Mau tanya aku suwe ya. Terus apa mau dulu ya? Sampai tak lagi ya. Ndi, aku ayo gak ada duit. Terus si opo ya? Terus aku nyat tonggone. Suara popo wis, ngobrol karo iki. Tapi ya. Hah? Kan mang tanya aku suwe. Ngenteni suwe aku mas tak tinggal bal-balan tinggal kara-kara barang si Guru Maria. Opo iki? Sampai masuk kak dulu. Kayak orang titik ayah. Kayak titik. Pakai panganan itu. Ndi, gak ngomong aku. Aku masih kok ngene iki yo. Susah. Ngono lho. Sing ngene. Gini opo wis alhamdulillah Pakde disyukuri ae kerjaan niku. Akeh ngene iki sing anu Asline akeh gara-gara kena anake selalu sing mimi umbelen iki. Sopo jadi Soalnya mas, kurangnya ya mas, bisa aja lu mas. pisang ki pindho gak apa-apa, pisang gak oleh. Ya sebenarnya ya. Oke, Pak. Masih ada orang cok boleh lu ya. Wis ngene iki Pakde. Ya apa sampeyan kerjaane? Pensiun suwe ya dari suwe ta aku. Masuk dadi RT ngono yo. Sik nongso uriku. Ya wis tapi sing ngene-ngene iki wis. terus siapa yang memang bayar gojek memang? Wah, ono duwe aku. Terus siapa terus iki? Aku ngerti yo. Ngene aku. Aku gojek ke sepi gara-gara nek sampai emang memet meme emang. Meme anakku iku. Lho itu makanya. Ayo to tapi. Ayo kan. Ya sopo? Ya iki. Anake wayu, bapake kok gudel. Wis iku wis garis. Iki wis garis iku ngono. Duwe aku. Yo duwe. Duwe aku asli aku masih ngene. Coba anakku tapi oke. Sampai Pakde. Wis sungkan aku jane. Wis kosong. Wis ta wis tuwa. Wis Apa masih Pakde? kata rene awakmu malah wis ta. Ya temenan ya. Ya Ya wis wis asal nang ngene. Iki kok usah aku. suwun yo. Ya kok bisa Pakde, sing wae rezeki ku akeh. Yo Rezeki amin. lancar. Ya wis iki wis. Salam kanggo anak bojomu yo. Ya, saiki mang meme golek ngombe kok ndi ya? Ndi? Meme mang. Wis sing godhok iku. Wis Pakde tak pamit siap yo. Wis suwun yo repoti yo karo Padha-padha. dhewe yo. Ya Yo wis rene-rene meneh ngono lho. Yo, urene maneh jauh sangu maneh sampe. Ora insyaallah. Suwe lho. Saya sing kerja. Assalamualaikum. Yo, waalaikumsalam. Saudaraan gak dibayar, sepi tambah jam sangu mana Pakde itu ngalah. Terus amal, tak mempung lagi Mas, sun yo, jalali yo, mene. Dulur-dulur, sun yo wes ndelok channel iki. Ojo lali dukung terus channel iki dengan cara subscribe, Like, comment, and share. Wal TV, foto.
Mari. Sini toh. Aku